Upama sumuk rak mung ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bimesa jangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso glindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso glindhengke sirahe Semar kakangmu iki, boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe, kula besmi bali rismanipun Lurah Bagong Kakang Semar. Terus? Bojoku pek tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki Puspita Rum. Bagong iki anake bapak. Iya. Bagong iki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku iki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak tak takoni Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho Gong, aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, Truk, Mar. Aku arep ngomong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus isen. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Tuthuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trima mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane, aku munggah neng kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil, Mar. Nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara dasih ngendikane iki Lurah Semar bilih iki Lurah Bagong boten kenging ngucap sak pikajenganipun piyambak. Langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning Kayiwangan Suralaya. Dados supayang payingan sanggaring para widodara widodari para Jawata, para dewa, para dewi. Krana midhanget prasapaning iki Lurah Bagong tumiyup saking Dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bale wismaning iki Lurah Bagong. Ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta
Oh, yen ngandika magawe obranta mongki nek dikandhani ora nggugu ya wis kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugat ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru terus. Mbah Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Ya diantrane karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho kok yaene lagi menyang. Murid le ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru. Dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan? Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok cak-cak piye? Jare Surabaya. Kuping ki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti. Kuwi adine bapak. Wah. Slamet, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Terus. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Om Wilahing. Lho, malah janturan. Awigna mastu namat sidam. Bagong halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ene. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibot telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa Guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa Mir. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om, kuwi iki guru adikku. Slamet tekamu Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambikala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula Pukulun. Dari Bathara Guru kok Pukulun. Bathara Pukulun apa Bathara Guru?
Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Ngapa? Kowe raku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bu Ulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten wigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kelawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong. Putranipun Kiai Semar Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kiai Semar dipun puja wujud lare. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wungsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Atenan idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksude idu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono to. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayiwanganipun klebet Suralaya horeg. Rungkat bali martiyu kundha. Nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa. Ing mekaten Kakang, kula nuwun sewu. Mboten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya, namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten, namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali martiyu kundha manik Kakang Semar kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing
pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja. Mula guru mbok ya aku wene ana. Wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah. Aja ya Guru ene ana pangapura. Ngapa to, Pak? Aku arep dijak nendi ya, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki ngapa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beta wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa ya, Pak? Ngapa ya, Pak? Kok ngapa ya, Pak? Terucat. Ngapa ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Lho. Aku ora ngados dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Ming sak sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh lah ya moh. Yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalaran prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara para Jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo nglawato ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek ngancaku arep digawa ning kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming merga mbok
kowe nggunakake tata krama basa sing alus ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumraping kayangan. Ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Hah? Betara guru ulun bayang neng kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijek urip ana ing jana luka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki. Kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu seneng pikirmu merga kala mangsa kowe njangka patine Semar bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi to kowe? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki siji iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho omong. Kowe iki nek omong waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah lak tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bisa njangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali resmanipun Kura Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Sembah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan.